Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خف الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا يا زكريا أبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل
قبل سميا قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة مريم مكية أو إلا سجدتها فمدنية أو إلا فخلف من بعدهم خلف الآيتين فمدنيتان وهي ثمان أو تسع وتسعون آية. سورة مريم نام سورة مكياتون iku bangsa Mekah temurune tegese temurun saderenge jeng Nabi hijrah dateng Madinah. Jumlah ayat setengahe kaul sangang dosa songo ayat wonten sing nerangake sangang dosa wolu ayat. Ngeten iki mboten kok ateges ana ayat tambahan mboten. Setunggal ayat ana sing reken loro, ana sing reken siji.
Nenek tak 98, 99. Sedaya temurun sak derenge hijrah. Ning wonten kaul sing nerake wonten sak ayat wakil rong ayat sing madaniyah temurun badane Nabi hijrah. Nek wonten perselisihan ngaten niki sing bener sing di sampean jawab sing cocok. Sing bener sing di sing cocok. Lah sing cocok sing di lah sing ngerti sapa. Wong kita sedaya niki mboten menangi jeneng Nabi. Ya. Sebab ana keterangan oleh hadis-hadis keterangan berbeda. Hadis sami kuate. Nama surat sampun wong sal wangsul kula terangake tauqifi ulangan saking syarak. Kadang nama surat pundutake kalimat sing pertama bukaane surat. Contone wadduha wal asri wasyamsi wal fajri lan sanes-sanesipun. Wonten ingkang dipundhutake saking kalimat sing tengene surat, sing kalimat niku wau ngandung riwayat utawi peristiwa sing gayeng. Contone surat Maryam. Niki mangke wonten ceritane Bu Maryam. Cerita sing gayeng. Nalika nglairake Nabi Isa, Bu Maryam mboten gadah garwa. Ujuk-ujuk bakda qadil hajah bakda sesuci lajeng disebul malaikat Jibril saknalika hamil terus saknalika babaran. Jadi riwayat sing luar biasa ora ngenteni 7 wulan 9 wulan kados umume ibu nek nglairake mboten. Nah, cerita sing endah terus dinggo nama surat Maryam. Bismillahirrahmanirrahim. Niki le maca wonten kaf ha ya ain sad. Kaf 3 alif. Ha 1 alif. Ya 1 alif. Ain saged kalih alif, saged 3 alif. Kenging wajah loro. Sad 3 alif. Dadi nek diwaos kaf ya ain sad. Aine saged digawe kalih alif. Nek diwasalke ana wajah loro. Anten sing macam idhar, ana sing macam idgham. Nek diwaca idhar, kaf ya ain sad, zikru rahmati rabbik. Dale kol-kolah. Ana sing maca idgham. Kaf ya ain sad, zikru rahmati rabbik. Yukiro ahsab'at.
Nah, ini tafsir sawi diterangkan wayajuzu fiddali al-idharu wal-idghamu fi dhali dhikru wal-kiro'atani sab'iyatani. Nah, dhali sodi iso idhar iso idghom ringini dhal. Nah, idghom dhali dhati dhal. Ini kiro'ah sab'at. Nah, lawang sri malih kafe tiga alif ha sa alif ya sa alif ain saged kalih alif saged tiga alif sot tiga alif antara ain nyandak sot wonten ikhfa kutu gunnah nun mati kepaduk sot. Nah, maknane piye? Jalalain Allahu a'lamu bi muradihi bidzalik. Sing ngerti maknane namung Gusti Allah. Ki paling bagus. Hadza huwal haqq. Ning wonten pendapat-pendapat ingkang macem-macem. Jarene sahabat Ibnu Abbas. Sahabat kafaya ain satu termasuk asma'e Gusti Allah, namine Gusti Allah. Jarene Imam Qatadah nama-nama Quran. Onten sing nyebutake iku Ismullahil A'zham, nama Allah kang agung. Mulane poro arifin. Nek onten sebutan teng kitab-kitab arifin-arifin niku poro aulia, poro wali. Mulane tengene Hizbun Nasr. Hizbun Nasr ku Hizib anone Abil Hasan Asyadili. Abil Hasan Asyadili termasuk Al-Qutb. Ika. Allahumma bisatwati jabaruti qahrik wa bisur'ati ghazi nasrik wa bighairati an yahakhik mati wa bihmayati kalimani ikhtama bi ayatik nas'allah ya sami ya qarib ya mujib ya syadid al-balsi ya qaharu ya al-jabbar tersantan kafa ya insad kifayatuna utawi kafa ya insad namanya Gusti Allah. Gusti Allah kifayatuna iku sing paling kecukupan ring ingsun. Nika tengene Hizib Nasr. Awale Hizib Nasr Allahumma bisatwati jabaruti qahrik wa bisur'ati ighatsati nasrik wa bighairati kalin dihakumatik sak terusin. Niku wonten kafaya insat kifayatuna. Maknane kifaya insat utahe Gusti Allah kifayatuna iku zat sing paring kecekapan ning ingsun. Iku dinggo Syekh Abil Hasan Asy-Syadzili. Hasan Asy-Syadzili ning Abil Hasan Asy-Syadzili niki termasuk mursyid. Ono mesin khalifah guru mursyid tarekah Syadziliyah. Syadziliyah. Anak Syekh Abdul Qadir Jilani guru tarekat Qadiriyah. Syekh Muhammad Bahauddin Naqsabandi guru tarekat Khalidiyah. Jadi guru tarekat. Ngelmu tarekat niku wonten sing muktabarah, wonten sing boten. Pengertian tarekah sing muktabarah yaitu tarekah sing nganggo sanad guru sangka guru sangka guru dumugi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saking Jibril saking Gusti Allah niki tarekah muktabarah. Dadi sanate dumugi malaikat Kanjeng Nabi dugi malaikat Jibril saking ngarsane Allah. Iki tarekahe diarani tarekah muktabarah. Tarekah mutabarah wonten macam sekawan dosa sekawan.
menawi tarekah sing mboten enten sanate dumi Rasulullah namine tarekah mboten muktabaroh. Ya tarekah sing tukuk ini salang seorang arif tapi liwat ipen. Niku tarekah sing mboten muktabaroh. Nek kaya Sadiliyah, Qadiriyah, Khalidiyah niki muktabaroh. Tijaniyah termasuk muktabaroh. Nah. Mila nek ngaos tarekah sing atos-atos ya. Golek sing sanate dumugi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Zikru dadi khabare mubtada sing dibuang. Utawi iki Al-Qur'an surat iki. Zikru rahmati rabbika iku nutur welas asiye pangeran ira Muhammad abdahu ing kawulane Allah Zakaria rupane Nabi Zakaria. Nang ngene surat Maryam iki Muhammad nerangake welas asiye pangeran ring Nabi Zakaria. Ceritane Nabi Zakaria niku dereng diparingi putra dening Allah ngantos usia 120 tahun. Umur 120 tahun niku dereng diparingi putra. Ibu garwane Nabi Zakaria namine Isyak. Hamzah, Shin, Alif, Ain, Isyak. Isyak niku adike Hanah. Hanah ibune Siti Maryam. Dadi wonten tiyang jaler namine Faqud. Iki mungkin boten bahasa Arab. Fa alif qaf al wawu dal Faqud. Diparingi putra wedok loro sing mbarep Hanah. Ha nun tabundel. Adi namanya Isyak, Alif, Shin, Alif, Ain, Isyak. Lasing Hanah niku digarwo tiang jaler namanya Pak Imron. Ain, Mim, Ro, Alif, Nun, Imron. Sing Isyak digarwo Nabi Zakaria. Kekalihipun udadus pengurus tengene Masjidil Aqsa, Baitul Muqaddas. Nah, pengurus ketuane Imron, wakile Nabi Zakaria. Imron bojone Hanah, bapake Siti Maryam, sanes kali Imron bapake Nabi Musa. Nabi Musa kangane Nabi Harun iki ya. Bapake jenenge Imron. Ning benten-benten letih won taun niku. Ya, Imron. Ya kadang-kadang sok salah ngoten niku. Lah. Kangane Nabi Musa, Harun. Cedereke Siti Maryam ya ana sing namine Harun ning dhewe-dhewe. Lah teng mriki nerangake welas asiye Allah datang Nabi Zakaria. Lah ceritane Nabi Zakaria pun umur 120 tahun, Labu Isya umur 90 tahun. Dereng diparingi putra nguwatirake famili-famili engko nek ditinggal sedo piye, ra ana sing didelok, ora ana sing pinter. Ah terus nyuwun karo Gusti Allah. Izna dan alikane nyuwun Nabi Zakaria Rabbahu ing pangerane nidaan khafiya kelawan nyuwun sing lirih-lirih. Nida e doa. Donga nyuwun nida sami lirih-lirih. Tegese piye? Tengah dalu.
le berdoa badane salat nyuwun lirih-lirih. Nyuwun donga lirih-lirih niki sae. Ampun donga gemprong-gemprong. Udu'u rabbakum tadarruan wa khufyah. Nek donga aku sing DP-DP wa khufyah lirih-lirih aja bander-bander. Niki ngeten iki ampun salah paham. Ah nek sampean dadi imam donga lirih-lirih ya ora krungu kabeh. Ana dadi imam ya rada banter dalane. Malah Imam Masjidil Haram Syekh Abdurrahman As-Sudais niku nek donga banter soale sing makmum jutaan. Kebeneran lu speakere bantere rak makakat. Iku nek ndonga ana ngene sak jerone salat menuju khataman niku nganti 20 menit dongane tok niku. Lho kok iso ya donga dawa wong Arab cara Arab wis bener. Aku kok kula sampean kene ndonga 20 menit cara Jawa saged. Iso wae ya Allah Gusti mugi-mugi mangke paringi saras terus lan diparingi rezeki kang jembar anggere dodolan laris saged niku. Wong cara Jawa wong Jawa cara Jawa. Kula sampean kan ndonga sak jam lho iso tapi cara Jawa. Rikat rikat ya iso tambahan ya iso engko nek lere mikir ya tambahan-tambahan ngono. Nah niku kata wong Indonesia sing bingung gumun. Ndungane kok dawuh kok apal ya. Kowe ora pati ya. Iku wong Arab aku ngono. Nah ndonga cara Arab ya mesti iso ra. Wong umur 3 tahun bahasa Inggris iso. Sapa iku? Wong Inggris. Niku ampun gumun. Nek ana wong Arab iso cara Jawa pintere nene lah sampean gumun bener. Ya. Lirih-lirih. Donga sing lirih-lirih niku dadi syarat apa ru apa jenengane syarate sinembadane donga. Dene donga sampean teng kamar salat dhewe anu sing lirih-lirih, ringik-ringik ngoten lho, ringik-ringik. Padha karo sampean nek sih bocah nek njaluk dhuwit ringi ibu ngono ringi-ringi ngono ngono ben diweki niki ya. Tapi ampun kelintu tapi ampun kelinci ben dadi imam dong lirih-lirih makmumen dong meneng ae malah mulane nek dadi imam dongane sing banter wiridan ya ngono sing makmum lirih-lirih lah imame sing banter moga mimpin makanya tadi sakit pas lematur Nabi Zakaria kola matur Nabi Zakaria Rabbi do pengiran insan ini saat temen insan wahana iku sampun apes al admo po balung balung kulo mini sangking kulo washta alalan sampun mubla arroksu opo sirah apane seban wane Gusti dalam tiang pun apes banget balung-balung pun lemas sirah pun mublak wani pun kipintere Nabi Zakaria ning kula nek nyuwun kali panjenengan dereng nate sampan tulak walan akum bidu'a ika rabbi syaqiya mboten wonten kula kelawan nyuwun jenengan rabbi do pangeran ingsun syaqiya halit tuna nggih senajan pun sepuh Gusti ning kula saben nyuwun kali jenengan niku mesti jenengan paringi mboten nate ditulak Gusti. Laporan dikik. Wa inni lan saestu kula khiftu muatirake kula amlawali ya ing family-family kula. Mim warai mangke badane sedo kula. Mim warai ai ba'da mauti. Sing kula kuatasake menawi kula sampun kapundhut Gusti. Sanak famili niku dereng enten sing mimpin. Wa kana timroati akira. Ing hale wonten istri kula niku akira gabuk. Mboten nate danak. Fahabli millatun kamali ya mbok bilih kersa panjenengan paring li dateng kula millatun ka saking ngarsa panjenengan walian ing putra jaler. Walian maknane putra jaler. Kula kepingin panjenengan paringi putra jaler Gusti.
Tapi putra jaler mau seres yarisunu kan bisa maris putra ing kula. Sing saged maris wayari sulan saged maris min ali Yakub sangking mbah kula Yakub. Tegese piye ngelmune pinter dados nabi. Wajah ulan data sakai panjenengan hu ing anak Rabbi do pengeran kira rodian ing anak ingkang panjenengan ridani Gusti. Dan jalu boten sekedar nyuwun anak boten. Nyuwun putra jaluk sing lanang sing iso kaya Mbah Yakub. Alim, nabi, rasul. Panjang nyuwun tak jaluk sing kepenak angker wong nyuwun kan mesti jaluk sing kepenak iki namanya donga khusus. Donga ini kan ada yang bersifat umum, ada donga sing bersifat khusus. Donga sing umum Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Gusti teng donya kula kepenak, ning akhirat kepenak, ngono tok ku. Njaluk apa? Mbok pokoke hasanah sing enak. Iki donga umum. Ana donga khusus. Ya. Donga sing paling apik donga warahane Gusti Allah ling para kekasih para nabi luwe-luwe sing nak Quran ki donga paling apik. Terus donga wulangane Kanjeng Nabi. Donga dungane para nabi. Ana donga gawe dhewe. Donga gawe dhewe piye? Kaya bakul lagi ngangkut besek, ya Allah Gusti, mugi-mugi besek medun teng pasar terus dikeroyok karo bakul laris. Ndonga gawe dhewe, kenging-kenging. Nanu ndonga gawe dhewe dak oleh. Dilakoni. Mangke besek medun terus bakul kemroyok. Ngono, sing untung kathah Gusti. Ngono barang. Ndonga gawe dhewe iku. Li cara Jawa, kenging. Mungkin ya. Kersane anu ngoten dadi urut ngoten, tapi paling apik ndonga sing ana Quran, wulangane Gusti Allah. Paling apik. Terus wulangane Kanjeng Nabi, wulangane para wali, terus nanti terakhir ndonga gawe dhewe ngono ya. Mangke saged urut. Nyatane nggih ngoten niku bener untung kok gede. Sarang berdoa lindungo tengah dalu bakdo salat. Terus ana undang-undang. Ya Zakaria, hei Zakaria. Ngeten niku bener aja hei Nabi Zakaria aja. Sebab napa? Gusti Allah. Ya, Gusti Allah ngundang Nabi Zakaria. Hei Zakaria. Inna satamne ingsun Allah nubashiruka ku aweh bebunga ingsun ing seliramu biulamin kelawan bocah bayi. Sing iso maris kaya sing mbok jaluk. Ismuhu kang utai namane Gulam Yahya, iku Yahya. Kowe tak paringi putra, kowe jenengane Yahya. Langsung Gusti Allah marahi. Iku tak paringi putra jenane Yahya. Lam naj'al kang durung nate ndadekake ingsun lahu marang Yahya min qablu sanging sadurunge samian ing bayi kang dijenakake. Yahya iki jenengan sing durung ana sadurunge. Nabi-nabi mulai badam sakteruse ora ana sing tak jenakno Yahya, kejaba anakmu iki. Yahya. Sido sarang dados apa lahir dijenakna Yahya nderekake kersane pangeran. Dadi Yahya iki dudu jenengan gaenane bapak mboten. Jenengan kersane pangeran. Sarang Gusti Allah liwat malaikat Jibril nyampe ke dawuh tanggapan sing positif jenengane. Mantep. Terus Nabi
Zakaria matur, terus pundi Gusti ngalamate wong bojo kula niku gabuk tuwa umur 90 iso hamil ku ngalamate terus pundi takokno ku tanda-tandane hamil ku piye matur. Kala matur Nabi Zakaria, Rabbi do pengeran insun anna kados pundi aku nuonoli kedua insun hulamun putra. Wakana timro ati akira yang hale wonten estri kudu akiran bun gabuk. Wakot barang tu yang hale teman wastu mekakulo minal kibari yang saking umur tua itian apane wis garing. Ati ya garing tegese kula nggih wis ingkang ingking ngeten iki pun sepuh. Kala maksude ngene kok saged Gusti? Kula pun sepuh wis garing banget awak kula. Estri pun gabuk. Kok laget saged panjenengan paringi putra niku padahal njaluk-njaluk dhewe dituruti. Kok lajeng saged mutra niku des pundi Gusti? Kala ngendika Allah kadzalik perkara panjen ngono kersaku aku iso gawe wong tuwa ndanak iso kala rabbuka ngendika pangeranira huwa utawi gawe putra sing kowe wis gabuk bojomu ya wis gabung alaya menurut ingsun ayahinan iku mudah gampang. Wong kowe nek kaya asale dak ana malih ana ngono kok iso. Apa meneh iki jek ana. Lah niku carane piye? Delalah Gusti Allah gawe kekuatan sing mendadak Nabi Zakaria diparingi kekuatan. Mbuh leren jamu mbuh ora ora ana keterangane aku ora muni. Kuwi mboten wonten ngeten iki. Nek menawa jawumu awet muda ora ana keterangane aku wis kaya wong enom ngono sing wedok kuwi wong prawan delalah. Wah, semangate ana. Niku. Delalah Gusti Allah gawe ngoten saged. Mulane sampean nek wis napa-napa mepet mawon ring Gusti Allah. Sing sampean kesake napa? Niki. Waqad khalaqtuka ing kale temen wis gawe ingsun ing sliramu Zakaria ming koplu sanging sadurunge walam taku kale durung ana sira sekan iku suwi-wici kowe nalika tak gawe kan malah durung dadi apa-apa iso apa maneh iki ana wadahe ana anune gampang. Qala matur Nabi Zakaria, Rabbi do pangeran kula ij'alli mungkin dadosaken jenengan li dateng kula ayatan ing suatu tanda alamat nek istri kula hamil ku tandane napa. Qala ayatuka dawu pangeran ayatuka uti tanda-tandamu nek kowe wis diparingi kandungan Allah tukalliman nasa yaiku yen ta ora bisa guneman sira gunemi annasa ing masyarakat salah salayalin ing dalem mangsa telung bengi sawian hale sampurna tandane nek bojomu hamil yaiku kue delalah ra iso ngomong telung dino telung bengi ra iso ngomong. Lho ngeten iki aja ampun sampean pikir iso stres. Nabi Zakaria dan Nabi Zakaria kan Nabi Rasul masa tidak bisa ngomong. Awak sih enggak tidak bisa ngomong. Gusti Allah yang mesti bisa. Nera. Delalah ngomong tidak bisa. Neng ngomong karo rakyat tuding. Telung dina telung bengi. Kok bisa ya? Gusti Allah Maha Kuasa. Padha karo Kanjeng Nabi digawe tidak bisa nulis. Bisa. Bisa. Ngono ku delalah kan Nabi nulis yo ra iso aku. Apa dene tangan duwe. Niki. Mulane nek ampun mepet ring Allah ning kabeh wis ra iso apa-apa. Dalile Nabi Zakaria dak iso ngomong telung dina telung bengi iki salah-salah yalin sawiya. Ora iso ngomong.
Sida dibuktekake fa kharaja mongko miyos Nabi Zakaria ala qaumihi ngadepi kaume minal mihrabi saking masjid. Kaum wis nunggu-nunggu Nabi Zakaria kok metu-metu gegene. Dak reti nek sewengi le nyuwun dikabulke. Wah beda nek njaba biasa. Masyarakat kaum Nabi Zakaria itu do nunggu metune Nabi Zakaria. Dimaksud mbok menawara dawuh-dawuh. Biasanya ana urusan takon-takon. Sidok barang metu ya do selaman takon-takon. Fa'auha mongko aweh isyarah. Sapa Nabi Zakaria ilahi marang kaum. Ketemu gak iso ngomong. Ming tudang tuding. Isine isyarah. Ansab bihu yento do sholat siro kabeh bukrotan ing dalam wayah esok wa asyian lan wayah sore. Kwe terus no esok sore kudu sembahyang. Tapi orang nganggu pangandikan. Niki. Atus Nabi Zakaria ngerti, oh bojoku wis hamil. Apa ngendikan kok ora iso? Nah, barang pun hasil. Iki cerita wis mlumpat. Tegese wis jarak jauh. Badane Nabi Yahya wis lahir didhawuhi Gusti Allah. Ya Yahya, he Yahya. Niki sampean pelajari nang Quran. Sedoyo nabi Gusti Allah le manggil jenenge orang anggo kembangan. Ya Zakaria, ya Yahya, ya Musa, ya Isa, ya Adamu, ya Nuhu, ya Hudu, kabeh nganggo jeneng asli. Sing mboten enten ya Muhammad. Mboten enten. Sampeyan golek Quran mulai alhamdungane mal jinnati wan nas golek sing ya Muhammad ora ana. Tapi Gusti Allah nek manggil jeneng nabi ya ayyuhar rasulu ya ayyuhan nabi. Sing ya ayyuhar rasulu sampeyan tiliki namung nangane juz 6 surat Al-Maidah rong panggonan. Sing ya ayyuhan nabi teng sanese ya ayyuhan nabi tapi ya Muhammadu ka ono kula nate nerangake ngeten ana wong sing rak paham te wonten teng ngene Quran Muhammadur Rasulullah te wonten yane ndi aku meneng ono mboten enten ayo Muhammadur Rasulullah ku dawe Gusti Allah netepake Muhammad ki utusane Allah ngono sing tak takon kowe ya Muhammad iku lho sing ana ya iku gak ana saestu aniki mulang tengene kula jenengan Gusti Allah mulang nabi komplit ku sing paling mulya Kanjeng Nabi iki siji nomor kali kita nek nyebut-nyebut nabi supaya nganggo kesopanan aja Muhammad bin Abdullah aja ngono sajane kaya kancamu dhewe ngono ya iki ya Muhammad ngono teng Quran mboten enten niku mulane nek sahabat-sahabat nek matur jeneng nabi mboten ate ya Muhammad mboten ate Abu Bakar mara tuwa Sayyidina Umar mara tuwa nek manggil nabi ya Rasulullah Bu Khadijah garwa Aisyah garwa matur jeneng Nabi ya Rasulullah mboten nate ya Muhammad mboten nate lah kita supaya ndek kesopanan nek nyerita nabi aja Muhammad bin Abdullah ngoten niki pancen larangan Quran ayat larangan Quran surat An-Nur juz 18 ayat 23 sampean catet makane dadi gampang Surat An-Nur juz 18 ayat 23 La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'ai ba'dikum ba'dha para mukminin mukminat kowe nek ngundang utusane Allah
aja kaya nek ngundang kancamu dhewe. La taj'alu doa ar-rasuli bainakum kadoa ibadikum ba'da. Mulane nek cerita nganggo penghormatan Nabi Muhammad, Kanjeng Nabi, nganggo ten iki. Niki mulang. Wangsul datang cerita Nabi Yahya. Nabi Yahya niku padha-padha nabi sing model. Nalika lagi umur 2 tahun niku wis didhawuhi Gusti Allah iki. Ya Yahya, hey Yahya, khudz ngalapo sira Alkitab ing kitab Taurat. Kitabe Nabi Zakaria, Yahya niku kitabe Taurat. Dados sami kalau kitabe Nabi Musa, mulai Nabi Musa ngantos dumugi Nabi Yahya. Dasar-dasare nganggo kitab Taurat. Badane ganti Nabi Isa, kitabe Injil. Lah niki ngadepi Bani Israel. Bani Israel niku Bani Yakub. Anak putune Nabi Yakub. Niku diarani Bani Israel. Jadi Israel ki namane Nabi Yakub. Iki bahasa Suryani. Bahasane kitab Taurat Suryani. Nek cara Arab Isra'ku Abdun. Nek El Allah. Jadi Israel ku Abdullah. Ledidanak jenak Nabi Yakub mergonalika nanggone kandungan ibu gegeran metu dikek karo kembarane jenane Aisu. Nong wetenge ibu madarane ibu wis geger niki. Lah wong gedhe ku ngatene iki. Geger. Aku metu dikek. Mas Yakub nek kowe metu dikek, aku metu nang ngene dalan sing rak sak benere. Sing adine Aisyah niku. Kembaran. Lah ibu Yakub kowe ngalah. Metu keri kasihani ibumu. Akhirnya sing metu Aisyah dikit dan Nabi Yakub keri. Nah, keri ku ngiring-ngiringi. Lalu jenane Yakub maknanya ngiring-ngiringi dibomburi. Nah, terus dadi unen-unen ana bayi kembal ku jarine sing tua sing metu keri ku mau bener ora niku. Nek ceritane Nabi Yakub ngono. Lah sing mimpin Bani Israel pertama kali ku Nabi Musa. Dibantu Nabi Harun, paling akhir Nabi Isa. Nabi Isa. Lah kanjeng Nabi mboten mimpin Bani Israel tapi mimpin umat sak donya. Lah iki sing endah. Nabi Yahya didhawuhi lagi umur 2 tahun. Bayi umur 2 tahun wis didhawuhi khudzil kitaba biquwah. Mundutah kitab Taurat dikuatin dengan kesungguh, sungguh-sungguh. Kowe belajar iki Yahya, sing tenanan. Umur 2 tahun. Wa atainahu lan paring ingsun hu ing Yahya al-hukma ing kenabian sobiya hale cilik. Lafale ngene iki namene Nasoreh. Ampun diingkari. Nabi Yahya diangkat dening Allah dadi nabi cilik. Sabiya durung balik. Dicerita-ceritakake teng hadis umur 3 tahun. Di umur 3 tahun pun diangkat dadi nabi. Saged, saged. Sing angkat sing ndi? Sapa sing ndi? Gusti Allah. Wahananan diberi sifat kasih sayang terhadap masyarakat milladunna saking ngarsani sing Allah. Dadi Nabi Yahya itu nabi sing sangat sayang tengene masyarakat. Wa zakatan lan tak mani breh ahli sedekah. Zakatan esodakotan. Nabi Yahya itu termasuk nabi sing breh banget. Walam yakun lan orang sapa Nabi Yahya jabbarin ku mloto, mboten mloto. Mboten engkek. Asian tukang duraka, mboten. Cuma sayange Nabi Yahya niku kapundhut tasih Joko. Sinau Al-Qur'an wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan minas salihin.
bi Yahya musabbidan bi ghadim min Allah wa sayyidan. Nabi Yahya iku pemimpin. Wa hasuron dak tau kedemek wong wedok ngono wae ya. Ngene ra paham ya ra apa-apa. Wa nabiyan dadi nabi. Dadi nyebut Nabi Yahya sayyidan dalil Quran. Mulane ampun keliru. Nek Nabi Yahya